Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan malih wonten ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan? Katur donga saking kula mugi kawontenanipun sami sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut kanthi irah-irahan Rajapati. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Supatma tangi turu ngresah nuli delek-delek kaya wong bingung ora ngerti lor kidul. Ngangen-angen impene sing cetha wela-wela menawa adine wadon aran Supatmi teka perlu njaluk pangapura lan kandha menawa dheweke wis oleh panggonan sing kepenak. Nalare mengkene. Bojone Supatmi aran Katimin wis 3 dina iki katon suntrut ora ajer kaya adate yen pinuju nyekel dhuwit. Kamangka wektu kuwi dhuwite akeh. Durung kepitung mas-masane. Kathik nalika melekan bayi winginane bengi menang pirang-pirang puluh ewu. Gene kok ora bingar, ora sugih guyu kaya dek wingi-wingi. Kanca-kancane akeh sing ngira menawa sedhi Katimin merga ditinggal Supatmi bojone lunga menyang Malang perlu golek pegawean. Nanging sejatine ora. 3 dina kepungkur Katimin mentas gawe Rajapati merjaya bojone dhewe lan dikubur ana ngisor wit gedhang mburi omahe. Esuke dikabarake yen Supatmi lunga menyang Malang tanpa pamit sapa-sapa. Wis 2 taunan Supatmi dadi bojone Katimin. Sing pegaweane mung klontang-klantung dadi botoh main. Dene Supatmi dhewe nyambut gawe ana kutha dadi tukang linting ana pabrik rokok sing bayarane minggon. Kegawa saking gemine Supatmi nganti bisa gawe omah senajan trima gedhek nanging gelang kalunge mabyor saka emas kabeh. Mung emane Katimin ora bisa ngimbangi gemine sing wadon. Malah kepara ngrusak seneng ngedoli bekakas omah tanpa disarujuki dhisik dening bojone. Ngedol barang nukari sing wadon lan gade-gade bekakas omah katindakake wola-wali yen pinuju kalah. Sambat lan tangise Supatmi ora bisa nggugah Katimin supaya tukul welase. Kira-kira wektu iku Katimin rada njarem. Kalahe ngabotohan akeh banget nganti bali ngomah kari nganggo kathok kolor lan kaos kutang. Sorene arep budal main wis ora duwe bunci meneh. Njaluk sing wadon tangih tudune dhuwit. Mula dheweke kewetu tembung nyilih marang Supatmi. Ane ora duwe dhuwit,
"Ya sithik-sithik kene, gelangmu tak silihe." Ora iso. Nukokake wae ora, lah kok malah arep neteli. Iki nyilih Mi, ora njaluk. So nek oleh warisan saka simbok, bakal tak balekne. Alah tobat. Warisan sing ngendi eneh? Paling ono entek dibathok kenci. Cangkemmu Mi, ketara wong lanang ora gablek duit, kok anggap kere po? Duwe duit aku ora weruh. Ora duwe duit, aku ya ora ngerti. Wis, meneng. Olehmu ora kena kesempil. Lah sampean ora kaya wong-wong kae kok. Kudune iki ya kudu gemi, ora malah ngrusak. Asing tak rusak ki apamu? Semaur ngono karo marani sing wadon. Rambuté Supatmi dijambak memburi, dibantek sak rosane. Supatmi geblak kelumah. Sirahe jumledhuk bentus jogan. Saknalika dheweke semaput. Weruh kalung lawer tumumpang dodo, Katimin malah kaya kepanjingan setan. Ilang sipate guru rabi. Kalunge Supatmi disendal pedhot, nuli giwang lan ali-aline dipreteli pisan. Tanganing raga gembolan centing njupuk kunci lemari, dadak Supatmi uget-uget arep tangi. Gage-gage Katimin nekek gulune bojone nganti kebacut mati. Katimin wis ora ngreken akibat mburine. Ilang sifat kamanungsane. Mayite Supatmi dilangkai nuli buka lemari, njupuk simpenan mas-masane sing wadon. Mayite Supatmi nuli dipendemburi omah lan ing dhuwure ditanduri wit gedhang. Wiwit iku atine Katimin dadi ora jenjem, arang mangan lan turu. Yen pinuju kumpul karo kanca-kancane ora bingar kaya ndek wingi-wingi, nadyan gembol duit akeh lan mas-masan. Bengi sing kaping 5 saka kedadian iku, Supatmo kakange Supatmi sing manggon ana liya desa ngimpi. Rumangsane Supatmi teka nganggo klambi putih lan kudung putih kathik sugih guyu. Kang, aja kaget ya. Aku arep njaluk pangapura. Uga sakehe kaluputanku jalukno pangapura marang kanca-kanca. Kandhane sakjroning impen. Lan uga Kakang saiki aja ngarep-arep baliku. Amarga saiki aku wis kepenak. Mung emane aku manggon ana ngisor gedhang mburi ngomah. Kandha mengkono terus ilang plas lan gragap. Supatmo nglilir saka olehe turu terus delok-delok. Lan kaya ana sing musikake dheweke. Supatmo terus lapur menyang kelurahan, terus ndudah kuburane adine sing ana ngisor wit gedhang mburi omah dhewe. Barang bukti wis ana, lan Supatmo ora lali karo ciri-ciri adine. Mula Katimin banjur dikecrek. Ing pamriksaan kang wajib, dheweke ora bisa selak. Mung kari nunggu keputusan pengadilan kang bakal ngganjar paukuman laras karo tumindake kang wis gawe Rajapati. Judel.
Mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.